Duka. Boten usah, boten. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Atur dumateng para alim, para sepuh bini sepuh, khususipun Mbah Wagini ingkang tansah kawula mulyakake. Guru kawula Bapak Heri Purwono dalange kudus ingkang tansah kawula bekteni. Para kadang nayaga saking karawitan satria pamungkas ingkang tansah kawula tresnani. Mboten kesupen Bapak Siswanto dalah Ibu Sri Wahyuni selaku sohibul hajah ingkang kawula hormati. Kang gareng ya truk yen ana wigati apa. Alhamdulillah dalu niki awake dhewe bisa sowan wonten ing tlatah Grenggeng wonten pidalmipun Bapak Siswanto dalah Ibu Sri Wahyuni kan. Oh iya truk alhamdulillah iki dalam rangka walimatul khitan jadi lho niki mboten walimatul khitan lho rame-rame lho Pak niki walimatul aurus ya dados anu Mas Petruk niko adicara ingkang ngencang-ngencang niko adicara akad nikah nggih adicara pasean nggih nggih melek pasean.